话讲的，大头杀不能为了事。哦耶！Aku sing genyawa wis entuk
besar, persis nanti Jawa kok pendetang-pendetang kayak udun api pecah. Jadi aku ngarani udun sehat mecah. Pekoro aku lali lo. Patilan urip meniko boten garapaning menuso. Nanging wewadine sing kuwas. Nanging kabeh kuwi ayi pati kang jalari resi kuwi lumoyo. Dheweke kepengin ngalapatimu yai Curikonoto. Aku lali lo yai. Mula sepisan meneh aku ngambil Gunung Wiris yai tak boleh ngecak perang wong Plataran Sedang Putih. Ngene ku ndapi. Ora usah nesu, Kang Mas. Kalamun nyawaku dijaluk tak pulungake. Sampeyan iki waras apa edan? Lho ono kalane wong lorohe njaluk tambake supaya mati. Lho ceramu kuwi meger-meger Bagas Waras, lho arep dijaluk nyawane kok tak ulungke Kakang Panjian Duka Putra. Lho iki jane waras apa edan? Lah nek sampeyan ngerti aku waras apa edan? Waras. Lah nggih. Ingat jeng sampun kula aturaken. Patilan urip menika mboten garapaning manungsa, nanging wewadine sing kuwasa. Senajan Yai Curikonoto rayo, aku bakal nggo, aku bakal rayo, bakal merangi wong Plataran Sedang Putih. Aku ora trimo Yai Curikonoto. Ora usah pertentang-pertentang kaya udun ditaleni, eh. Wong aku wae sing duwe utawa ikhlas lahir batin. Lho sampean kok nesu. Ora usah nesu. Iya ya sing arep dipateni menawa wae mlaku malah bingung karo dhewe. Lih, sampean iki ra kadangku to ya, kula ngertos. Kadangku tak belani ya iki. Ora tau mbarake. Sikoro marang liyan. Dipiloro marang liyan. Diporosoro. Aku ra lilo ya iki Curikonoto. Lho ya iki. Sepesana senajan ing kowe ngrungake nyawamu, nanging aku gak trimo. Aku bakal ngecak perang marang wong Plataran Sedang Putih. Perang niku rak wonten perkawisipun. Aduh, lho yo. Jane nek perang niku rak wonten perkawisipun. Ono yai, perkawisipun menapa? Perkara niku arep dinggo tumbal, arep dinggo pekakak. Mati. Ya ben no. Kersanipun. Sampeyan iki piye to yai? Oh, arep dijaluk kok ya ben to. Kersanipun, lho karepmu iki kepriye? Aku iki kulau menikah tiang apihan nyawaku dijaluk ya kersanipun yai, yai mojo kaya ngono to yai senat janis namki wicaksono nengka wicaksana jono watese sabar jono watese yai ojo koto kaulung ake ojo pas kamar nyawamu yai Curikonoto dan menawi penjenengan kersoniku buat ngelung pabeng bakal apes penjenengan. Bakal apes doyo kekuatan penjenengan. Yai, yai, ojo yai, ojo, ojo nanti apes doyo kekuatanku yai. Aku pengen koyo dene wingi-wingi yai. Sampeyan nesunan kok. Apa ono syarat-syarat? Sampeyan iki nesunan. Kalamun sabdaku iki mandi, aku ora weruh. Terus aku kudu piye yai? Nah. Kang Mas Panji Hadoko Putra wonten sarana. Apa sarane? Kangge ngwelaken kala wau panjenengan kedah nglampahi sekawan perkawis. Papat menane tunggih. Siji apa ya? Kedah nindakaken topong rame. Aku saku. Mengerti ya topeng rame? Belum ngerti. Mata ini kok. Tegesipun posong rame meniko. Penjenengan kedah. Dono wewe. Oh, bakar menai wong-wong kang kecingkrangan urang kowe. Dono dia. Tuladanipun yatim piatu. Ingin betahaken pitulungan. Aku saku yai. Ojo meneh mung yatim piatu. Yatemen yateman aku saku. Ribon, yatemen yateman.
jenengan kedah maringi tiyang ingin butuh akan pitulungan kula janipun maringi teken tiyang ingin nembe kemawon nandang galuh nyon maringi payung tiyang ingin nembe kemawon nandang kudanan. Oh, aku saku tetulung marang sak padha-padha dari kita aksaku. Aku saku yai saestu aku saku panjenengan saku keng angka kaping 3 angka 3 panjenengan 40 dina ora kena cedhak wong wedok. Ora kena cedhak wong wedok ora ketang kuwi bojo panjenengan piyambak. 40 dina patang aja meneh mung 40 dina ya selawase aku ora cedhak wong wedok aku saku. Aku saku yai saku saku nek kepepet ya mbo nek kepepet. Nah niki 40 dina ora kena gepok senggol marang wong wadon. Aku saku. Aku boten ketak mleko garwa panjenengan. Sampang yai aku saku kuwi. Aku saku. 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 Inggeng pungkasan. Saku, aku saku. Aku saku sing nomor papat aku saku. Saku yai. Lah kok saku niku napa? Mbo. Mateni wong sampean iki. Lha apa ya? Sing nomor sekawan kedahipun kelampai sabar. Ora kena nesu. Apa ya iki? Ora kena. Su kedahipun sabar. Liyane kok ora ono ya iki. Mboten wonten. Liyane ya iki, liyane. Aja sabar ora kena su, aja ya iki. Aja liyane kuwi. Salah-salah aku saku ning aja ora kena nesu ya ya iki. Liyane sampun sedaya sing dereng nggih kala wau. Upama nesu. Apes. Apes daya kekuatan panjenengan. Dadi yen aku nesu, apes dayaku. Nggih. Yo tak eling-eling aku ora kena nesu. Aku ora nesu kaya iki. Kang Mas. Aku bakal mangku marang Kang Sira sedina swengi.
nangai panjenengan ngertos piyambak. Sinten wanita kala wau. Mboten wonten jales namung ragil kuning Kang Mas. Engang dados telenging manah kula. Ragil kuning ji. Kuwi jaman bojomu. Leres Kang Mas. Ragil kuning kuwi. Ji. Ya syukur, syukur. Syukur. Tar syukur terus. Lho piye to yai aku ora entuk nesu. Janjine pripun? Ora entuk nesu. Nek nesu apes. Milo kanthi menika. Kula suwun kanthi sanget. Kang Mas Resi Curigonoto lan Kang Mas Handoko Putra. Iya. Kedah. Dados pasekjen anggen kula didhaupan kalih ragil kuning Kang. Aku ora trimo dadi pasekjen. Nanging aku bakal dadi pengapit. Matur suwun sanget. Matur suwun sanget. Aku semono kok ya iki. Wong matur. Kalaupun ing mangkone wis kelakon dhawuh si ragil kuning. Aku bakal mondok wis suwun. Ages kula menika tampuh dumateng panjenengan sak katripun mboten. Nanging nembe sepisan menika kula menika pirsa dumateng panjenengan minggah wonten ing Gunung Wilis. Janjine pripun? Ora kena nesu yai. Ya sok petetang-petetang terus. Iki lho. Sinten panjenengan? Oh, iya, guru. Iya. Kula Birawa Seta. Sak, sinten? Birosti. Birawa Aji. Menawi panjenengan minggah wonten ing Gunung Wilis ing pamrih menapa? Oh, matur, Kang. Lha kok kok kemawon matur iki. Ngaten nggih, Bapa Resi. Kula niku pun mireng menawi wonten ing Gunung Wilis menika kula janjine pripun? Ora kena nesu. Janjine pripun? Ora kena nesu. Nek nesu apes. Aku tak turun lho yai iki. Monggo dipulajengaken. Anggenipun ngendika? Kulo Biro Sekti. Saking siswa pelataran putih. Mugi wonten ing Gunung Wilis. Cetaripun. Sento kulo menika badhe manyis wonten ngreso panjenengan. Manyis wo, manyis wo. Sampai pun jawi poko guru lesi ngono wae. Ngomong grang kuwo de plekutas plekutus keliru kabeh. Madha urung pangan piye? Banget tenak panitia ora dadi kemangan. Boten. Ngomongi sing teko kaya aku. Wah, nek iki lho, kene iki grapyak semana gagah pitekso. Mergo apa aku grapyak? Sebaripun. Mergo benjangipun kersanipun dipun panjiri melih ngoten lho. Jangan ngoten ya, Bu. Karepmu kuwi ya becik. Nggih. Neng biasane neng kene iki siswa budaya. Oh, kok menawa siswa gak iso. Nyuwun sewu lho. Ngantos kula minggah estunipun dipun dawuh dening Bapak Guru.
Kang supados kula nyuwun yuswa panjenengan. Pangapunten sak deringipun awit kula dereng tetepangan kalih panjenengan sak katrinipun. Oh ya, paring asma sinten? Wirawa Seta. Lajeng Wirawa Aji. Wirawa Sekti. Dipun wanohake kula menika Gunung Sari putra saking Kediri. Ora tanggung. Napa saestu panjenengan sak katrinipun badhe nyuwun yuswanipun Kang Mas Resi Curigono? Ya, ora kayu, ora luwih bener. Kang Mas Handoko Putra. Yai, menika conto pundi sing namahe unggah ungguh juga trapsila wae bisa. Lho, nyai sepuh kok aduh mateni kok. Kok boten gadah babar bisa. Bajetke yaji menawi kados ngaten badhe kelampahan kelakon leres arep kelakon nanging kula nggadahi panyuwunan. Apa panjalukmu badhe panjenengan wujudi? Tak wujute Panji Gunung Sari. Nyuwun medal sawetawis kawas panjalukku Sakatri mati. Ning yen ora aku kurang nguri ne mesti bakal cilaka kae.